Jengkal saking Palenggan Sang Werkudara kadheraken Sinuwun Puntadewa. Kula mboten wonten sanggar pangalengan inggih sanggar Pamujabrata. Wonten sanggar Pamujabrata Sinuwun Puntadewa dalah Ratu Anyar Negara Nganaka Werkudara. Sendhakep mring asta suku tunggal. Nyuwun wonten saking Gusti ingkang gelar jaman panuwuning Sang Werkudara lan Sinuwun Puntadewa mugi wahyu sandhangan wujuding Pendhetan Sri Kitri ratuning donya umane rejeki lan nggih wonten negari ngamarta supados ngamarta ulasan dan ulawangan dingring kawanipun sanggar Pamujabrata geger gemuruh wonten ngajaring alun-alun negari Ngamarta. Yana injing bikal gunung bocah mungkin us berhabbat sumi Soyo ngerti mekolan kuno mengalami tingkai pelawat dia dulu yang Cina dulu pindah kancak celebak candrani kancak walan celebak kesing watan kaya walan kena tebelatan tingkai pelawat dia dulu golong mengetan kocak kacarito sinetron yang sangat basakin pas kelakanan guna dari Ngamarta agen dari kocok nyeret radaning Regulopati Bromengkara panyereting agen dari kocok dari Regulopati Bromengkara
doking konyelnya pangajarin rakyat kalau cepat-cepat bromeko ayo ngajar rojo ayo barapi ayo
so engel mentang trinakon ing pasaken tinangkis pringgi son wis nyoputung kadya dikelar no ono satriya kakap lakuso bagus turbane mencoro diadani wani nyeret aku sama pasangan aku kancik orang madrani alun-alun aku mbok ajar-ajar raja kaya engkang aku sapa sedang Rek Yonawati Brahmangkara yen selangmu dulur tepuk karo aku ya aku putra Pandhawa Raden Gatotkaca Gatotkaca pancen bener manusia kok suki kendhengane Merpati Brahmangkara dosa kalumputan kowe Raden ana wong ditembeleng wong saka nangsane saka suarane sing gak bener wong dirangket saka nangsane saka tumindake sing gak bener anane sliramu tak seret saka pasawangan agung sebab anggurmu matur ora mesane romo kudoro ora duwe trap sila ora duwe tata krama bela dalawan kudoro gak kemaringno Perketan Sri Kitri ratuning donya kumaring rezeki iku wahyune wong sak negara yen nganti wahyu sandhangan yo Sri Kitri ratuning donya kumaring rezeki oncak sapa negara memanto gak burungane ngamarta larang sandhang larang tangan baliyo saka papan kene gelem kalik nek boyogi Perketan Sri Kitri ratuning donya kumaring rezeki bisa boyogi Perketan Sri Kitri ratuning donya kumaring rezeki yen bisa nglanggahi dagene karo waca wela dalem ana satriya nenteng beto ana engan jange Tegal Kurukshetra Gatotkaca Laduk Panca opo gak ngerti yen Pati Brahmangkara sekti sak negara atasane Gatotkaca Brahmangkara moko ora enggal sumingkir saka papan kene kumawe tanganku minter gurune Gatotkaca awas awas oh ora pecah siraku ayo tayo tan diwono Gatotkaca tan diwono Brahmangkara
no kabeh kaseken Bapak mundur sangka Bromen Woro Panjuan pun tidak sepadani Amuk tak mari awas awas
soto yuda soto tegese pikir yuda tegese karo titik karo dan jalur dan abdul selalu bisa panjang bisa rejo yang kuyu kerabat Indonesia tak jotos rapat siram awas hei Sinagati wis tak tingkeni prani relojo wis tingkeni prani relojo awas tok labe kasengku bener kasihnya aku dasar lapangan dokumen kamu tak saut kalau itu awas jejak bandara antara kaping 3 pindah Dirgantara riset Gatotkaca ingkang dipurapak Eji Epiduri apa to daerah Eji Epiduri
biar dengan kaya sama lapan aja bikin ragane wujud-wujud elok tatah kok pengecer pundak lewat driji gunting perintis epek-epek makul berdiri otot kamar dalam besi sok-sok gegol bokong raden kali kocok bokong lumpang kenteng pusere kali kocok magos saking lakane damai kutuk dan suwur jalan raden kali kocok sama lakon MG abitui dan dalam nama kum biro koyo raden tiga poin belis lakapi Sire gede wedi ati enak bondo bakah dadak hilang soko bapak ini tak jebol pakai tak sering itri lakune bono kemarin rezeki oh ngabri saku pomo cigede Sopo sahur keduanya bisa nih dan bagaimana kabar dia yang pecah depan liban lolo tak kono mati broman oh
Kali dipun rodoan saking diri kantor diladen dadu moto sirah dipun tanaki efek-efek takjul gede dulu dipun tigas ngangge driji gunting penitis pecah depani bandolo mati bronangolo kocak kacarito ingkang wonten tepi swiring alun-alun negari nganapa nunjuk negari atasane Begawan Kunggara Resi ngantos pati blongangkala gean-gean samenika Begawan Kunggara Resi ingkang wonten papan mripate blongangkala adonan urip Kunggara blongangkala
Badhe Brahmangara badhe boyoni penetan wujuding Sri Kitri ratuning donya kumalaning rejeki dipun alang-alangi anak Pandhawa Gatotkaca. Sapa? Sing alang itu putra Pandhawa Raden Gatotkaca. Dialang-alangi Gatotkaca usana kaya apa? Dadosaken Pandhawa dadosaken perang Brahmangara lumawan Raden Gatotkaca. Perang mungsuh Gatotkaca awakmu kalah. Inggih. Gak iso nang mungsuh Gatotkaca gak iso. Aku ngawur lah. Meneng dene ana Gatotkaca ngaji ku awakmu mundur. Gak kira menang mungsuh Gatotkaca gak kira. Sebab Gatotkaca ku jagoning dewa. Dewa itu Suralaya. Tembung Suralaya, Surawani, Raya mati. Sapa sing paling musuh Gatotkaca padha karo teken pati. Padha karo teken pati. Aja dilu ae karo dewa iku. Jangan apa niku. Dilu ae dong. Dados mboten saged menang musuh. Gak iso. Gatotkaca saged nambah wonten ing kono. Pancen Gatotkaca kasih dhewe iso kelapak ajab iku munggah ana nggone gegono. Ngono-ngono pancen wangi sing dadi mesti kalah musuh Gatotkaca. Bener. Kepiye tak. Barangkali sing gerak barangkali sing tuwek ae. Udah Gatotkaca untuk menentang wangi aku. Ya. Ya, hari aja. Dadi pepalane Begawan Kumbaresi bakal boyongi petetan Sri Kitri ratuning donya kumalangi rejeki. Andi dasaken Dewi Netra Gatotkaca. Mendel samiku Begawan Kumbaresi. Nujung negari atas angin guruning Sang Prabu Dewa Kusuma mendelik Begawan Kumbaresi ngapang aji jaya kawijayan ingkang dipurampal aji petak gelang ngampal sewu. Cara usap bodoh anggal abeng itu dengan barang dapat aku petak ngangkal sewu dan muling dan pedal aji petak ngangkal sewu beretno alun-alun negari Ngamarta. Raden Gatotkaca boten mantos sangat paraning bilai boten mantos Begawan Kumbaresi pedhaten aji pamungkas aji petak gelang ngampal sewu sareng aji petak badhe kerjang Raden Gatotkaca
kocak kayangan Banjaran Sari para dewa ngandhang mandhap saking kayangan Banjaran Sari Ratu Kaca dipun sambut dipun beto langsung dhateng kayangan Banjaran Sari. Ratu Gurawati Sri Ngarendra Bathara Kresna Mendele Kresna Rapa Aji Sri Rama Sangkeli ugi nasan Aji Paling Aji Sri Rama Sangkeli diprapal dipun tujuaken dhumateng pendhita Kendari Saba Begawan Kapriwara inggih sakanomen. Jereca anomen pranut dhumateng para murid para cantrik. Kenging bayang Aji Sri Rama Sangkeli sekirap ngantos ingkang ditinggal saking Ratu Gurawati Sri Ngarendra Bathara Kresna. Daya ilalaken percabaan pertapan Kendari Saba mangkel sak pondhotan rampok kersane Ratu Gurawati Bathara Kresna. Gusti kula Bathara Kresna nimbali abdi dalem Begawan Kapriwara inggih sanganoman kanthi srana
Aji Pawalik Yaji Sri Rama Sekeli pancen gelem wonten dawuh napa nimbali ingkang abdi Begawan kapiwara. aku tak takon anoman urip ana jaman anglo budo kewajiban anoman iki apa Tanggal pecah gesanipun para Pandhawa tanggal awon saipun negari Ngamanta. lah iya wis ngerti nek kewajiban anoman iki kanggo pakiliting Pandhawa ancen penting bebaya ana kok meneng ae kewajiban iki anoman Nuwun sewu. Wonten kedadosan napa negari Ngamanta? Ngamanta ketekan daya saka negara atasane. Pate Brahmangkala bakal njaluk petetan Srikiti atuning donya ku manjiki. Ya arep dilekani kaca, panungso gak kaca Brahmangkala kalah. Sing aju wong nganggo jubah, wong nganggo serban. Gak tapak, gak tindak, kaya gak kaca kalah, musuh wong kang nganggo jubah, kang serban. Wonten pundi papan gunung pawan ingkang damel jubah, damel serban. Ana ngajari alane daya apa? Kawan kula papan iki. Katene ndi? Dadi perang mangsa yang damel jubah. Awakmu mrene gak tak perang. Wong tuwek iki perang, tuwek iki gepukan ae. Lajeng kersa panjenengan Ini lho ya. Jatuh kote ku jagone dewa. Kudune sak jagat tele tandinge. Lho kenapa kan kocok kok nganti kata? lajeng Sejatine Begawan utawa pawas nganggo serban iku sapa? iki kula boten ngertos. Anomen. Sak liyane anomen dadi pranjapati urip Pandhawa. Nok obor gunung siap aman dadi apa? Dados juru kunci jagi kuburaning dosa muka. Jaga kuburaning dosa muka. Iki Dosa muka ngene aji kono suci anomen. Kowe janane pamanungsa bali mata. Dosa muka senajan kapendhem ana obor gunung siap, dosa muka gawe sok mati. Mulane sing dadi juru kunci anoman sing umure timbang karo dosa muka. iki Lah nek juru kuncine leno sak layah-layah kuburane dosa muka disekar kok dosa muka iso mrene. Lah carane nyekar kuburane dosa muka gak disiram kendang. Gak diobong-obongi dupa. Gak diwacana tahlil. Carane nyekar kuburane dosa muka disiram wujuding minuman keras kaya to arak berbintang, mention, jenewer, paloma, vodka. badan kok apa? Wong ngiteni nek kuburan dosa muka wis disiram bangsan minuman keras. Dosa muka mesti ngene. Dadi maca tahlil. Dadi maca yasin. Nganggone kuburan dosa muka renang-renang nembang julan di Surabaya dosa muka ngene. Kesenengan. lajeng kersa panjenengan Jajal ungan obor gunung siap. Dosa muka jek kanggo obor gunung siap apa dosa muka ilang saka obor gunung siap. Nek pancen obor gunung siap kedos iki dosa muka wong sapa? kula ngake kubur kula siap. Nampi dawuh saking Sinarendra Bener Wisma. Anoman mencolok sak kondotan.
ingkang dipelapon Aji Bajing Giri, Aji Saidangin. Panjenengan pasang pindho kilat. Sakondha tangan kubur gulung siung. Dipulungan dening Anoman. Kubur gulung siung tasih kutu. Dasa muka tasih manggara sabeting kubur gulung siung. Daya-daya Anoman wangsul sowan ngersane Bathara Kresna. Kula ngapalaji sadangen ngapalaji Bajing Giri kancik wonten kubur gulung siung. Kubur gulung siung isih utuh. Kubur gulung siung tasih utuh. Dasa muka tasih kapendhem wonten sabeting kubur gulung siung. Nek ngono pendhita iki dudu dasa muka. Sanes. Lah sapa lan? Kula papake sing tasik. Sembarang usul. Sing biasane ngira patining Pandhawa. Ratune wong sarus ing setra Gandamangit. Betari Durga kang tansah nuruti kareping anak kukulun Bathara. Anggepane Pandhawa iku bocah Sukerta anak 5. Wujuding lanang kabeh disebut Pandhawa paling Bathara. Ning Durga gak ngerti. Ora anak 5 itu ibune beda. Sing ngadep Sukerta Dewa Werkudara Janaka putrane Kanjeng Bibi Kunti Kalibrata. Kembar putrane Kanjeng Bibi Magrih. Dudu Sukerta. Niku sok betari Durga tansah nuruti kareping anak. Terus sowan jenengan. Ungangan mrene setra Gandamangit. Nek setra Gandamangit suwung cetha pendhita iki pandhalmane Betari Durga mungsuhe kok karang sengah. Dados kula nek wonten setra Gandamangit kesang mampir melang dudu bola papan durunge Brawala. Yen pamit kula nganti setra Gandamangit. Aji Bajing Giri, Aji Saidangin, Mancala pindho tatik. Sakondha kancik wonten setra Gandamangit dipun ungkap dening Anoman. Betari Durga tasih manggen wonten setra Gandamangit dipun adhep bangsa alus, bangsa Sluman kayangan setra Gandamangit. Daya-daya Anoman tumuju wonten Ranggu Gumbala papan gununge Kukulun Bathara. Nyatane Bathara tasih manggen wonten Ranggu Gumbala. Sapunika ana wangsul sowan kersane Bathara Kresna.
kok diri Salman di sampun kanjeng wonten setra Gondomai nyatani Betari Durga tasih kangge wonten setra Gondomai Randu Kumbala tasih dipun tenggani dening Bukulun Bathara nek ngono duduk Betari Durga duduk Bathara sanes lha sapa kok ganggu gawe musuh kula papake kula nyataken mbok bilih kula saged nemtokaken sinten sejasanipun pawongan ingkang damel serban damel jubah ning sing ati-ati sing ati-ati gampang kanca ora pun ngatusaken dumateng anoman kula papake pawongan ingkang diserban ngangge jubah wonten alun-alun negara kok iki gampang Sekaring jagat bawana langit ana kethek wulu putih banyumas gedene sagaran werji gak panggling pendhita Kendali Sada Begawan Kapiwara Kanoman dadak ngerti sapa sejatine wong kaya aku pancen bener aku pendhita Kendali Sada Begawan Kapiwara Kanoman wong nganggo serban wong nganggo jubah sliramu sapa nek Kanoman ngerti karo aku pandhita ya nuju ana negara atas angin bapakku Begawan Kumbara Resi Begawan Kumbara Resi bener Anoman ya rusak ing negara Memanto nampa dawuh saka anak Prabu Dewa Kusuma bayongi petetan Sri Kitri rantuning donya kumalaning rejeki kanggo apa negara atas angin kena cobaning dewa awal ing Jawata akeh lara akeh pageblung larang sandang larang pangan bisa oleh jati wuni ilang kabeh lara ilang kabeh penyakit
nek disalati petetan sing manggon ana kegolong amarta Sri Kitri Ratu ning donya ku ngalami rezeki tak boyo ora bisa nyatane iku darbeke Pandhawa ora bakal ngilangi nganti wahyu sandampangan wujuding Sri Kitri Ratu ning donya ku ngalami rezeki mbok boyo menyang negara atasane bakal tak royok dosa tak rebut padu sapa nang bisa Gatut kanca kalah nek Pandhawa gak ngimano kabeh Pandhawa bakal kerjayani mati musuh pegang Kumbara Resi manggo disi aku tak takut bener selama itu pendito lho pendito iki pendito apa tegese pendito pendito itu meken barang sing nyata sinebut resi resi lahir batine sinebut pegawan wis pegawane pendito iki pendito seliramu kok bisa diarani pendito sebab anane aku diarani pendito anane aku sebut pendito sebab aku nglakoni tapa tapa ku gak sedina rong dina man tapa ki taun-taunan tapa nggone ngirim banyu kali tempuran wis tau tak lakoni tapa nggone jroning guwa wis tau tak lakoni tapa untu wis tau tak lakoni wae tapak anggonku tapa aku sinebut pendito dadi anane awakku sinebut pendito sebab aku nglakoni tapa aku tak takut sing kulino nglakoni tapa iku wong apa lho sak jagat iki sing kulino nglakoni tapa garane kejaba wong Jawa Mas jaman wong Jawa jarang nglakoni tapa jarang sing nglakoni tapa wong Jawa nek ora iku wong Jawa lho rumah sama karo Madura wong Jawa iki kok kira wong Cina dudu salah kok kira wong Korea salah wong Jawa ulama aku seneng nglakoni tapa nek nyoto-nyoto pegawanku Kumbara Resi ngaku dadi wong Jawa apa tegese tembung Jawa Ari utakono bawa niku Ari utakono bawa niku aku takon apa tegese tembung Jawa pertanyaan ngono takokno aku sepele pertanyaanmu artine tembung Jawa iki iya ngerti apa gak tembung Jawa Jawa iku wong loman gak tega gak kenalan iku tembung Jawa tuladane mlaku ana wong kowe turu-turu dikeki dhuwit lho iku mau digulung wong lho nek wong arek Jawa ana wong nek mlaku dikeki dhuwit Jawa loman gak tega gak kenalan iku tegese tembung Jawa lah iya wis ngerti tegese tembung Jawa omen gak tega gak mentalan lho apa seliramu bakal ngira patine Pandhawa lho ngene iki jenenge tembung Jawa ngene iki garane wong Jawa cetha duduk wong Jawa lho lu mas sama wong apa wong dapate Jawa ngawur lho aku wong dapate Jawa gak tegese ngene ya kok gak tayo ngono nek aku gak itu sembah sak negara aku wong Jawa iki nek nyoto-nyoto begawanku Kumbara Resi ngaku wong Jawa sing aku takon wong Jawa iku duweni aksara ya bener aksarane wong Jawa ana pira takon sepele kok takon aku maneh-maneh sing angel lakon wong Jawa duweni aksara bener duwe aksara cacahe aksara Jawa ana pira ana 20 ana jumbaku ana 20 aksara Jawa cacahe 20 apa ae kok iso takon aksara Jawa cacahe 20 apa ae kegampakan ditakoni pajak mburi ku guru kabeh macem
Nek perkara aksara Jawa iki paham ta. Aksara Jawa cacahe 10. Ana Caraka. Tata Sawala padha jayana moga badama. Takon sak pasangane lha ngono. Aksara Urda lha ngono. Sing tak takokno dudu iku. Nek nyoto-nyoto wis ngerti. Wong Jawa duweni aksara cacahe 10. Ana Caraka Tata Sawala padha jayana. Lungguhe aksara Jawa cacahe 10 itu kaya apa? Kok takon apa maneh lumat. Takon apa? Lungguhe aksara Jawa cacahe 10. Lungguhe aksara Jawa cacahe pira? 20. 20. Lungguhe aksara Jawa cacahe 10. Gak mesti. Kok ngarani gak mesti? Kadang lungguh kok sing kadang lungguh dhewe. Ngawur. Sing mbok takon apa iki lungguhe sing lungguhe. Iya, lungguhe iku maksude. Tegese aksara Jawa cacahe 10 mawa teges mawa maksud. Tegese kaya apa? Oh, maksude. Iya. Lah iya maksude aksara Jawa cacahe 10 man. Lah iya jawab kok malah takon lho. Aksara Jawa cacahe 10 Caraka. Iya. Lah nek Tata Sawala iku man. Bener. Padha jayanya apa padha apa? Bener. Iku aksara Jawa. Lungguhe. Aduh kakak. Nek gak ngerti aja rumangsa pinter, aja rumangsa ngerti, gak rumangsa perlu. Selawase gak bakal ngerti. Apa ngerti? Lungguhe aksara cacahe 10. Anoman wong tanah Jawa. Mergine ngerti lungguhe aksara Jawa cacahe 10. Sing jajal lungguhe aksara Jawa cacahe 10. Tembung ana. Ana. Iya. Ana ananing donya, ana ananing manungsa. Donya dicipta dening Gusti kang lan jaman kanggo isen-isening donya manungsa cacahe 3, wujude lanang lan wadon. Ana ananing donya, ana ananing manungsa. Iya. Saiki tembung cara Carane wong urip ora donya. Yen kepingin mangan wareg, kepingin kang untung, kudu nyambut gawe. Sebab nyambut gawe iku minangka kewajiban kanggo nyukupi kebutuhan keluarga. Nek wong lanang wis omah-omah, wis duwe anak di bojo, gak gelem nyambut gawe, ninggal kewajiban gedhe dosane, besok rokok papan panggonane. Oh, cara wong urip iku nang nek kepingin Mangan wareg nyambut kudu nyambut gawe. iya, penggawean akeh. Kali-kali menungsane gelem nyambut gawe kagak. Ana cara tembung padha. Tembung padha ora sing arane kudu. Menungsa urip ora guna kudu duweni rasa lan rumangsa. Duwe apa? Rasa lan rumangsa. Rasa lan rumangsa apa? Duweni rasa rumangsa iku sak upama diilokno wong rasa mental aja diilokno marang wong liya. Nek dijit wong rasa lara aja ngiwit karo liya. Saku barang kudu dipakno nang awake dhewe. Iku jenenge duweni rasa lan rumangsa. Ana padha tasa Tembung tasa iku tasa rima. Wong urip ora donya rima panggoning Gusti kang lan jaman panggoning Gusti kang bagi rezeki. Sebab ana rezeki ku saka mangsane gaib. Rezeki ku paringane Gusti, paring sithik kudu tetep ngatur syukur, paring akeh kudu ngatur syukur. Lah wong ngatur syukur karo mangsane Gusti gak mung cukup ngomong matur nuwun alhamdulillah. Nyukuri paling Gusti kudu gedheno amale, kudu gedheno sedekahe.
Gusti paring dawuh sapa kang gelem nyukur paring Gusti bakal ditambah rezekine ora gelem syukur bakal diilangi rezekine sithik boko sithik kula menungso urip nek kepingin rezekine akeh sing seneng amal sing seneng sedekah sing seneng wewe rezekine bakal banyu ana cara padha tasa wala tembung wala iku wala-wali bolak-balik tegese wala-wali bolak-balik wong urip di alam dunya iki wong utang besok mesti wajib nyaur wong nyele kudu balekno wong nganggur bakal mundur wala-wali bolak-balik wajib wong utang nyaur. Nah terus diutang karo moh nyaur alas-alas nyaur epok-epok gak diutang iku jenenge wong nakalan nganti besok ora aku pun ditagih wajib wong utang nyaur masih nyicil gak apa-apa sing penting nyaur masih potongan dibayaran gak apa-apa sing penting nyaur gak larang aku wong utang ana cara padha sawara padha tembung padha padha iku gak beda aku karo aku iku padha matu ing Gusti dicipta dening Gusti sing bedakno mung jenenge kok iso ngarani sing bedakno jenenge bedane nang ndi sapa mangsane ana sinebut manungsa sapa mangsane ana sinebut manungsa nek manungsa tegese apa manungsa iku manunggale rasane bapa rasane biyung dadi sawiji usana bapa netesno wiji kinandhut biyung selawasing 9 wulan 10 dina lahir procot wujud jaban bayi gedhe-gedhe disebut manungsa manunggale rasane wong tuwa sekalune sing dicemang apa jenenge manungsa karo apa? Manungsa. Lah nek menungsa apa? Tembung menungsa, meneng ingkang samangsa-mangsa. Tegese meneng ingkang samangsa-mangsa, tansah duwe sifat kurang. Uripe kurang. Yen dalem duwe iki ya kurang ya dilare ya kurang. Mangsa kaya uripe. Kepingin di sepeda, keturutan di sepeda ngoyong-ngoyong mongso-mongso kepingin di sepeda motor gak duit mongso di sepeda motor boleh yaitu utang-utangan jagat diemberi berumare wong menungsa itu berumare meneng ingkang sang mongso-mongso gak boleh sifat marah bojo nang omahe sayu nang jowo ora wedok sempur ora wedok pasek kebimbang menungso sebab dari panume gak rek enak dhewe lho wong pasek enak dhewe kamu yo padha ae tembung jaya iku menang oh jaya menang wong urip ana donya sepul masane kedunungan jaya sepul masane kedunan apes yen pinuju jaya aja sombong-sombong aja seneng-seneng ngali marang besok bakal nemu apes sebab manungsa urip ana donya iki den umpamane kaya uda kang lumah uda kang muter sepul masane manggon ana dhuwur sepul masane manggon ana ngisor mula nek pinujono nglukur aja kakek polah, aja kakek tingkah. Nek manggon ki nglukur kakek polah, kakek tingkah, sak mesti bisa menan kuwalahan lek-lek iki. Ngaji mumpung di pangoso tuh tidak sakamping dhewe iki gak oleh. Semono kowe pinuju di isor, yo aja menang-menangan, aja jadi ae. Nek dinisor meneng jadi dekai selawase dinisor. Ya sapa masane obat titik ngono.
Sebab Gusti paling dawuh. Gusti gak bakal rubah nasibnya manungsa selagi manusianya gak kereka dhewe rubah nasibnya dhewe. Mula nek pinuju ngisor pinuju keselakan kudu mereka dhewe apa bisane urip mulya. Ana jalapan dados padha jaya. Nyamangga tembungnya iku mejak. Monggo kuwi mejak. Ayo ta. Wong urip ora donya tumindak marang keapian, tumindak marang kebenaran. Sebab bagaimana wong urip besok bakal dadi bodhomo, dadi badang, dadi bangkit. Wong urip besok kabeh bakal mati. Lah wong mati pun duwe pateti. Yen tumindak lakone ngapik ora donya besok digantung swarga. Yen tumindak lakone kasani bang saka angger-angger bener. Besok bakal disuceni dhisik ana nggone neraka. Berita Tuhanku boleh sing ngilingono besok bakal mati. Aja gawe sakarepe dhewe. Sak umpama dina iki sliramu bakal gawe patine Pandhawa kelakon mati. Lha apa iku diutang mati karo Pandhawa. Aku wis tak kandhakno wong utang wajib ngaur dhewe. Lho ya nek penagihan iki bonang awakmu. Aku sing utang, aku sing nyaur gak apa-apa. Lah sak umpama aku wis mati penagihan nang anak putuku, sakno panjenengan sakno. Gak melok utang, melok nyaur iki. Sakno anak putu. Gak sepi lho nyaur anakane lho pikiran lho. Wis yen kena tak kirim aku yo berdita, aku yo berdita. Ayo padha bojeli ya ku sifat temen wong temen bakal dinemu srikiti ratune donya kumane jeneng iki gadane Pandhawa aja diraya tetep tak kaya rusak karo bapani ana mantane ngono pedes gak kira menang kok aku Menapa mboten panjenengan tamannya dipetak? Percuma namanya dipetak orang-orang itu kudanya dipetak. Kalau tidak perang bantah, agung arum lo kalah. Kalau dipun juga kalah oleh mereka. Panjenengan mundur korban Prabu Dewa Kusuma sakit rampung began kapioro. Ingat kata dia.
Yo jagat wasesane dewa kang agung anomen belani Pandhawa lho sapa sing sok menang Anoman Anoman uripe telung jaman lahir ana jaman Angratirta gedhe ana jaman Antarayana nganti jaman Antabuga Anoman isih urip kaono sak jagat sing bani kasuke Anoman sebab Anoman duwe aji Pandhasonya. Anoman digandar umur dawa. Iya, Anoman. Sewektu dina kalunggan iki dadi pepalanku. Tak simpat poneng jembaring kang bisa mlaku dhewe wujud bebandan begawan kabehara. Jembaring Sama aku dhewe tak dalem-dalem Jembaring kang bisa mlaku dhewe dina iki tak jaluk garemu aku duwe musuh wujude bedas putih kedhine sak jalan eji Anoman terjamin wujud bandan begawan kabiwara Jembaring saged lumantar piyambak. Anoman boten antosaken paraning gelar. Boten antos bilih wonten wujuding jembaring ingkang saged mapak piyambak. Nerjang ragane Anoman. Wujud bebandan begawan kabiwara. Pun terjam daman masyarakat lumantar piyambak tak udari Anoman
dheweke kalah. Sejatosipun kula sampun unggul jurik lumawan Begawan Kumbara Resi. Boten mangertosaken paraning bali wonten jemparing saged melampah piyambak. Wis Anoman ya. Prawa tetep kalah. Kersa panjenengan Aku ngapane ana nggone kaputren negara Nata. Jagoan petetan si Kitri. Atuning dewa yaiku donya kumaring rezeki. Aja nganti dijebol dening wong saka negara atas angin. lajeng panjenengan Aku bakal golek jago golek Mintasraya kanggo nyirnekno sapa sejatine Prabu Dewa Kusuma, sapa sejatine Begawan Kumbara Resi. kula jagining kaputren negari ngamata mugi panjenengan enggal pikantuk jago. Dongeng enggal kantuk jago kang timbang lakon